Kecamatan Semanu. Oh iya Senamu. Senamu ora. Semanu Kang Garing aja nesu-nesu Kang. Ora kowe iki jane kena apa? Bar padu lho bojone. Ora. Lah ngapa? Awake ra penak. Penak. Lah ngapa? Gregesi. Ora. Lah kok suaramu gedhe banget ngono ki apa? Ku nek nembang ya rekoso to engko. Ora aku ora arep nembang Kang. Aku sengit ro gamelan. Lho. Biasane kowe iki tresna karo gamelan seneng royan-uyan. Mbuh bengi iki aku kok kaya ora cocok karo gamelan. Mula engko sing nembang Kang Garing karo Kang Bagong. Kang menah. Ono Dik Bagong. Heeh. Jan selip iki. Wah aku kok malah wedi ya. Suarane kok gedhe banget nek kenggonan gendruwo ora. Ya ora kaya Petro kaya. Ya Tru ya. Ora. Ora to. Andane ngayal ya ora. Muga-muga sing ditantur iso Tukul Arwana. Tukul tok kok tukul arwana ora. Ngrembaka Woh-wohane, ngrembuyung gegodhongane. saengga iso panen luwih saka tinimbang taun sing Ngarep ketungkul. kepungkul.